Kusik langit tak tutup. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Konten apa, Bu? warahmatullahi wabarakatuh. Kaki nek ngono nduk nek duduk sekalian nyelonjor rono ya nyelonjor rono. Iki nek koyo ngene koyo wong ngopi. Lah iya, ben ora kaya wong ngopi ku lak lungguh ngono lho. Kuwi kipase aja mbok jeros ngono. Engko nek Stroke. apa ya blepeken ngono kuwi lho. Heeh. Ora ndak diadohno, digeleng-geleng ngono lho. Digeleng-geleng ora apa-apa. Ngene, Mbok Masud. Oke, bayi. Mbok Masud ngene. Intan ini bingung bayi. Bu, Apa-apa? Mbok Masud ngene. Iya, aduh. Cai benduk ngono Pak. Bayi pengen njuk obat juga ono akhir ndak? Jadi bentan. Kan. Gawe konten apa Bu? Mbah nduk Ibu ya rong roh. Ning mripate lagi mari. Nanti kan nanti mangan Pak Wi, hubung tangi. Oke, kula sira ya rong tak Untuk seneni gak. ora. Enggak apa-apa. Sekali saya kayak sok. Untuk meneh pemirsa. Bayi ngunjuk obat. Oke, nek repan wae bayi badhe teng Bojonegoro. Mbak Tata nek. Oh, lah numpak napa? Ada motor. Walah, gak nggo kuning mawon ya. Kok nggawa kuning, Mbak? Kuning tak servis esok karek ngisi bensin kok tak isekno neh. Cah Kau wedok, Bu. ambek Mbak Tata ngono mulai bengi tak ono apa ono. Ndak kepengen. Anu kan ndelok konser ning gone Unigoro. Universitas Unigoro. Unigoro ki kampusnya Adra. Adra. Riyen kampusnya Mbah Kung ngoten Mbah Kung Saiki kita. apik. Sakniki ne jos nggih Bu nggih. Ngopi saya. Jenenge kampus Unigoro. Kampus Universitas Bojonegoro. Bangunan apik ya tau jarono. Nggih, sakniki wis dadi jeyos pemirsa. Tingkat. Iki lho nemok dom neh Ibu lho, iki lho. Ngene iki lho ndek iki kinarae entuk dom bayi. Dicekeli ngoten niku kan mlaku-mlaku wae bayi. Lah, kok ning jerapah? Kene. Heeh. Nah, ngono. Wes. Dicekeli kalih mlaku niku teng kursi iki Sing nemok. aku. Nyekeli terus ngene yo. Ayi ngono yo tan yo. Yi. Lho, Bu, kinara entuk dom ngono. Langsung tak jual lho. Tenan lho, bocah sak monten niku kan ritis-ritis lah. Kon bocah gledre karo. Lah nggih. Apa kudungan nek bocah iki. Kudungan mungkin HP salat apa terus dom pentule jerep lali gak di napa mboten dinggo njukuk liyane ning ndi ngoten menawi kok kinarae kula kalih intane nemoni ping 2 kali pas bengi-bengi nika nggih entuk diwehno intan terus ndek ingi nggih melih langsung yi ngoten jam diwehno intan. Pripun Bu jenengan ndek dalu sias ngene Pak Bambang? Itu ha. Awake kawat ngenah. Tong pundi mawon njukuk tiket gone Unigoro. Terus bakdo niku nonton delok ulo. Bayi tek sini piro? 180/100. Terusan kuwi apa jenenge? tinggi bayi. Sing anggek bukaan opening kok ngene wae kan kalau Nggih. tingkat tapi gak apa-apa aku panganan ngono ku yo seneng yo doyan yo ora. Bayi iki seneng niki manis sing biasa nek anak muda niki jarang mau pemirsa. Tuku Nggih teng kape napa-napa niku. Mbok pokoke ning ngono kuwi tapi aku dek kan butuh munggah tingkat go anu go kuwi kambing. Anu api alat niku lagi. lagi. Salah. Nggih. Nanti tuturno Mbak. Lanjan pengen masak apa Bu? Aku yo urung masak Niki wae kan bakdo salat subuh. Lawang tak bukai. Waktu Dewi. Acara napa? Apa rekso nggone. PKD mek badami. Oh, nggih. Nah, Pepreso. mulai aku jam Mbak Wi. Juga roh endone perpreso langsung pulang lah. Antri ya. Duka niki kula sing masak napa nggih bingung bayi. Bingung. Ini tempe ya. Bu, alhamdulillah ya Bu. Susu-susu Isu-isu untuk rezeki pemirsa aku golek Bu Care. ya warna ndok kupune. Woi, bayi. Niki tahu sih. Urap. Iya tak tutup no Bunda.
Reno-reno kok lho. Rena pemirsa, matur suwun Bu Care. Nuwun Mbak ya. Kalau Bunda pepreksa. Tak tutupno sampean ning ndi? Walah wis budal. Wis budal pemirsa. Tani tak tutupno ya, tak tutupno. Mau periksa pemirsa Bunda. Kula tak pados lampu bayi, lampune pedhot. Lampu nggone omahe ndah pedhot, lampu kene pedhot. Padahal mereke pun apik bayi. Wong jenenge sak apike merek wong gawean wong nggih Bu ya mesti rusak. Wong ibaratnya kita sebagai manusia ciptaan Allah aja nggih ibaratnya ada sakit, ada ngeluh, ada meriang, ada boyoke cekot-cekot, untune cenut-cenut. Nggih kula nek ibaratke ngono. Lah mengko nek lampu masih yo apike mereke kaya apa nek mboten rusak-rusak perusahaane lak lampune ora ndang payu-payu. Ndang darah, Bu? Aku sama bintang enggak sama sing terong. Oh, sing terong. Sing terong ambekan. Niki ayam goreng bayi. Ayam goreng tahu. Wis ronteng. Nggih, mbek seronteng. Wes matur suwun Bu Care. Dik Dewi tesek serantenge. Dak nomor apa? Mak. Tak kok. Gak emang kok dikongkon, Mbak nek pe mangan, Mbak ngono. Wis awake kudu ra penak laran sik. Meriang ber mripat ber lara lagi mari iki genten awake meriang. Oh dikongkon Bunda, pemirsa. Niki bothok napa bedhiti, Bu? Oh, bedhiti. Wis rondenge masih seng terong. Ki aku tak bedhiti nggih pemirsa. Niki dijual masih 500 rupiah nih pemirsa, 500 rupiah. Nanti gue makan apa? Dapat serundeng kan mangan. Ampun, kalau aku tak jajal niki lho Bu. Mangan cek 500 rupiah we. Petiti banyak boleh ketemen jadi kontak ini. Pirang dino tak tutur awakku loro kabeh Mbak Sikil kuwi. Bingung mlaku ya mak grup iso. Padha karo kuwi, Mbak. Boleh Care. Kuwi desaten Apa? Pak Bambang. Saka nggone Bu Care. Apa kuwi sini? Sarapan lho, Sarapan, Pak. Matur nuwun. Lah yo isine apa? Tahu isi, Heeh. kering, Heeh. tempe, Heeh. ayam goreng, Heeh. mie putih, Heeh. terus urap godhong kates. Intan sih endi? Terus ada Aku tahu tapi tak nanti aja. Oh, nanti saja. Nah. ada kok macam-macam itu. Walah, masalahnya. Matur suwun ki Bu Care. Sehat Cari selalu. itu buka catering pemirsa. Itu tapi kasih Manyung. das manyung. Tempatnya Bu Kok Care. manyung? Iya dong. Kasih Bu Care khas manyung. Bu, Guys, embus Bu di kecap ya, Wah. Aku seneng. Apa embus? Wis ambek berarti ambek masak urap. no. Nggih. Yes, alhamdulillah. Kayak ayam goreng anu ki Intan. Apa? Ayam gorengnya kok Intan. Ya. Heeh. Segane punale. Nggih. Segane punale. Makasih. Cari muga-muga yo panene yo melimpah sampai ora karo-karuan. Bar panen jagung pirang ton iki Bu Cari. Pirang ton saiki. Panen saiki wis nandur pari nek. Pacang janganan yo tak pirang-pirang. Bu Cari juretan turane. Tiada duanya, tidak ada bandingannya. Aduh ketok aduh. Ketok ih. Dene mbek slenden sampai cantai. Nyantai. Mbek sore bayi dijak Om Toyo, sengaja Om Toyo. Yang lepas karena kan tidak sejak bayi baru sejak pamu benrok bening dhuwur lah gak apa-apa. Benrok Aku belum ning gone kampus lah tuku ning munggah lah bayi bening iso rae. Oh, tempatnya nang kampus ya? Kampus Unigoro. Mulane dhewe Mbak Tata kuwi langsung wis kan terus langsung di nganoni nek bocah kampus. Nggih, nggih. Ngono.
Konser Mas Ihsan lho pemirsa. Tapi neng kampus Unigoro, di belakangnya kampus, di sore harus ditoto trakate. Gue konser bayani lu sampai dari. Dia nggak rakui pemirsa Unigoro itu. Tapi ngono kuwi. Nek biyen pas zamane Mbah Pung wis udara yo urung apik ngono. Pas kan kuliah di situ. Tahun piro yo. Juga sospol apa Bapak? Sosial politik. Betul. 100. Ogane popone cek kabeh. Lambine ama meter piring jakete yo cek popone cek. Program pemerintah kan dulu kan kayak diwajibkan kuliah dulu pemirsa ya. Pak kuliah. Ibu UT Universitas Terbuka gitu. Meneh kan Sip pokoke wis. Nang ngono terus bersarapan kok mas saya alon-alon. saya menolak jadi preso. Sampai aku sering jelek ngobrol apa nampak bapak. Iki enek ayam enek anu intan kabeh ya. Oke, enak tadi. Oke. Ayam kue kita kan ya pokok berbau dingin di serondeng. Kita nak tian ya. Ya serondeng dingin kan. Di serondeng. Betero. Kita mau jadi boy dah. Wah, aku nak sering kopi ya. Ora. Ibu anggur berarti anggur bar subuh ki orang yang tangi-tangi berarti ki sirahe umat gliyer. Tak tangekno ki engko nek tesik ngeten-ngeten iki kula nganu Bu. Tak gubuk sik. Ngelek alon-alon. Lungguh lagi. Harap saya ya itu kata dewi ya. Wis ngono kok pemirsa tak sak isoku. Kue iki sak isone. Wis sudah sing manusia wis rada medun saiki 170 dengan 190 dengan 170 per 90. Dengan per 100. Semangat ning jero terus semangat temen. Cuma rogone awake Iya poinnya. Ono. Cuma awake sing gak cocok dah. Bu, Mbak Indah, Bu. Iya. Ada Mbak Indah ki lho. Muni piye ki Mbak Indah? Kok saja mbok buka ya. Terus anak putune. Mbok paten Paham gampang. Amin. Kowe paris kewaras kabeh. Amin bayi. Naikan saiki malah nyos pinter. Ibu diwangi ya dicoba terus. Sing pinter kayak bayi ngene iki. Bayi wis gak iso ngewangi. Site mau nutur-nuturi anak. Rasa apa. Aku mbah bar iki kok, Mbak. Jenengan kuwi nek tak suwun kon jenengan ki dungane jenengan. Ya wis Dungakno aku. Dungakno Dik Susi, dungakno Dik Dewi, muga-muga pinaringan sehat, pinaringan rezekine lancar, berkah barokah. nek jenenge wong tuwae gak enek kabeh ndongakno anak gak enek wong tuwa sing piye ndongakno anak muga-muga anak iki yo iso yo mangan war kabeh Amin. gampang oleh rezeki Amin. paling sehat terus gak enek wong tuwa kabeh ngene-ngene lho gak enek ora enek wong tuwa masih wong tuwa iki pilah tapi yo wis di dalam hati gak mentolo karo anak Jenenge anak yo kebiyen, aku wis dadi mbok yo. Ibuku ya wis dadi mbok dadi saiki mbah buyut. Heeh. Berkadang ngene lho. Heeh. Datanglah padaku di saat hatimu sakit. Datanglah padaku di saat hatimu lagi gak karo-karoan. Di saat hatimu bahagia, sejenak engkau melupakan ibumu ini gak apa-apa. Yang penting anak bahagia, cara ngono-ngono. Kayak ngene ya, aku dhewe kok ora udah sapa-sapa. Pas aku ge mau asalah gede, sing tak tangis sih sapa bayi. Bu, ki aku piye ngene. Ya
yo gak mungkin lah masuk ke mlayu ning tangga. Saakrab-akrabe kanca, saakrab-akrabe tangga kan ya mungkin sebatas toh. Nek masalah diadoi wong sampai wong ibaratnya ngingeti aku mau sing tak jaluki tulung yo mau ibu. Nah aku kadang aku nek wis bahagia, aku kadang nang brapo aku wis bahagia mbek Intan. Kuwi kadang aku nang brapo ki lali karo ibu. Ya berarti kan ya kuwi sing tak rasakno. Laline ibu gak taja, aku kok bahagia dhewe mbek Intan nang brapo. Ngono. Tapi di saat aku nelongso aku sewedi aku pol-polan duwe masalah. Sing tak tangisi yo ibu, sing nampa curhatanku full 100% ikhlas yo ibu ngono lho ta. Ceritane wong tuwek ngono Saiki mesti ngene ae saiki paling dongane mau diparingi sehat. Ojo lali karena Gusti Allah bersyukur mesti paringi ngene iki. Wes alhamdulillah ya Allah. Ojo ngerti dhuwur ngerti ngisor ae. Sing ngisor awake dhewe iki cek akeh. Wes pokoke bersyukur dan alhamdulillah. Ngisor sing awake dhewe iso lebih hati-hati, terus introspeksi. Pokoknya hati-hati los ae pikiran gak usah sing ora-ora paling sehat terus. Amin. Aku paling sehat terus karo Intan karo keluargaku ngono. Wes pokoknya ngono terus wis gak usah pikiran yang aneh-aneh. Awake dadi sehat wong nek akan pikiran apa ning ndi parahe. Grantes Awake kuru parahe ning ndi. Wis ngono tak ono aja pikir sing aneh-aneh. Dewi piringnya nek gak duwe dhuwit lho yo grantes. Wong aja seneng-seneng nek duwe tok iki. Nek gak duwe disyukuri. Aku sih mikire ngene tok lho, Bu. Iya. Intan iku nggih apa-apa kan karo aku. Aku kan loro-loro nek aku wedi gondang aku cukup-cukup wis dicukuk Gusti Allah Intan wis piye ngono lho. Aja ngono dongane iki aja ngono kuwi. Donga kuwi sing baik. Dadi nek kok wong jenenge Gusti Allah ora ro. Nggih kula nggih ya Maringi apa Allah. ora ro. Paring apa Kabeh sehat. maringi rezeki, maringi umur panjang, maringi pokoknya cobaan. Kita sebagai umat manusia pokoknya dicoba ki berarti nek jek dicoba ki jek seneng karo umat. Nggih makane jenengan sing sehat, ora loro ae jenengan. Iki jenenge Ben cobaan dongane jenengan iso dongane aku terus kan kuwi kok loro-loro iki dicoba. Ojo loro ae Coba nggih ki jenengan. tak coba muga-muga ya Mas Rizky kuat entas. Ya aku tak syukuri. Gusti Allah diceno ya rasane. Nek kendur pokoke bareng kabeh padha cuma awake dhewe iki urung dibagi sing kaya wong sing dhuwur-dhuwur kuwi ya wis kabeh syukur kabeh disyukuri ngono lho. Pokoke jangan lupa mengucapkan syukur alhamdulillah ta. Ya doane bae ngono kuwi syukur aja sampe lali salat 5 wektu aja sampe lali nek duwe rezeki sithik nek tanggane sing anu ya dibagi. Nggih, terus Amin. berbagi itu sebelum yang terjauh itu ke kanan kiri dulu. Ngono kanan kiri tanggo kanan Ke kanan kiri mbok dimasakan duwe rezeki sithik sing dianggap jangan kanan kowe kiri. buka jenenge melompat pager semangkok ini semangkok. Amin, Nana ya. Bagi kalau kudu wakeh kudu diwano enggak. Duwe sak ikhlase. Sambene paring rezeki sithik ya. Ayo mangan bareng. Jangan buka ya tindung sithik-sithik. Amin, Nana. Nek kene Mbak Wi ngono kuwi dari Bu. Iki mang piye nyenteng delok. Api. Tapi ya sing nyuting wong ayu. Sik tak pemirsa tak dune posisi nem nyutinge piye ben roh ngono lho. Amet Hamid. Tak dune pemirsa posisi Panggonan ngene. ayu jaruk panggonan ngono kuwi lho saiki. Nek nyuting ambek ndeglek ning kono ngono iki pemirsa. Lho. Lho terus ngono deh. Wis mbok ngono penon. Sikile belakan apa ora? Sikile bersih ngono kok lho. Ndang nggih sikil niku ki ndek biyen ni walah tak ungkal nek jemuah ilate ya tak kei ali-ali ben supaya ndang mlaku pemirsa. Terus yang dulu tanya, Intan dulu diterapikan di mana Bu Yuni ya sak uni-unine uang pemirsa.
tak gawa ning gone Kudus. Albanat ning gone Kudus, nggone Pak Yai Zen almarhum, nggone Bunyai, diterapi, dipijet, disuwuk, di wis ngono kae. Neng Kudus, cedhak terminal kalau pemirsa Intan. Terus nang rumah sakit Yunan. Dikuncang lek kuwi aku. Akhirnya alhamdulillah bayi. Malah jenenge saiki Intan malah blonjor ngono Oke. ngene. Wis Alhamdulillah bayi. Muga-muga Esok-esok untuk wejangan kok bayi, matur suwun nggih bayi, wejanganipun. gak sah reno-reno pikirane. Boten. Awake digawe sehat dhewe. Esuk kumpul kamlaku, oke mang esuk kumpul kamlaku Intan. Nggih. Wis pokoke Nek esok pokoknya bayi ditemani tan ya mloka mlaku ngubungi pendopo. wis orang punya pendapat. Berapa langkah ngono ya. Ngono lho. Sehat. Nek awake sehat mlaku nek gak wis nek pamane tangi bar subuh nek ngene wis tak nggo leren sik. Tak paksa pemirsa, tak paksa tak nggo mlaku tiba malahan. Wis menunggu stabile awak ngoten. Nggone Mbak Nana? Wis narano. Nah ya. Wis alhamdulillah. Wis alhamdulillah. Nanti dilanjut lagi. Gak boleh bilang ngono. Dek Dewi iki ape tak masak kok sore tah gawe bubur sayur lho ngono. Nggih bubur sayur kok sore. Iki dek telu. Iya, panggang, Mbak. Lombok, Mbak. Lombok. Lambak apa, Dek? Lombok biasa aku lho, Mbak. Kira. Kayak isaan lah wis. Mbak Nana aku dia jajan yo. Iya, njaluk gak oleh, tapi harus beli. Bang. Ngakak lho. Nggih, harus beli. Wis enek sikalanes diparut. Harus beli ya. Aku tomatku ijek lho, tomate sampe lho kok malah apik-apik ngene to, Mbak Nana. Aku ki ndang seweneng tak maem biasa ngene iki lho. Aku ora tomat. Jogja kowe tan. Ora, Mbak. Wong ning Jogja nganu keluarga tok, keluarga kecil. Wong Jogja. Gak. Yo Kinara bapake karo ibune, wis karo Mas Wahyu sing nyopiri. Wis ngono, Mbak. Ini, Mbak. Tomat, Mbak, sing ayu-ayu, Mbak. Seprapat. Heeh. 2 kilo panggang. Ini tak pilih mang sing ayu-ayu, koyo bakule. Oh, ki lak apik-apik Sama ndek kulaan ndek langsung ngegas sak mene kae le, Mbak. Nek sampeyan rasa Dik, bang ngapik bengi adole. Oh, ngono, Mbak. Iya, ora Wes. iso. Ya pun pemirsa ya demikian konten kali ini ya, doa terbaik untuk jenengan semua. Ngono ya, Mbak ya, semoga sakit paling sembuh untuk tujuan garis 293. Momongan saya saleh-salehah. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik Intan dilo apa? Rene laporan. Rene jejare lapor sik. Kerupuk pora. Apa? Lapor. Kok Rene jejane ning kene? Lapor komandan. Lapor. Mbak aku sida ya Mbak ya jemumah tukokno. Pitik. Iya, kok WA. Heeh, kok tak WA. Ndek iki ra sida diundur.